Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi iki ceritane Mbak Sita nggih bumbu. Nggih bumbu apa toh? Masak mie. Masak mie tak nggih bumbu. Wes mbokekno. Jadi cacah gerobyok, bos. Gerobyok mang oleh poin. Capno lebih lawang Sekarang entek. entek. Sekarang entek, bos. Masak mie dapat kayak potong kopi. Kok kalau gue boyo, bos. Cacah poin, bos. Cacah poin. Dengaran poin kau wedi, bos. Nah, gitu bos ngerumun gitu. Bunga gitu nek oleh gitu. Mlaku lho iso jinjit-jinjit mlaku lho. Mlaku sampe iso penak nek oleh. Gede, bos. Dipol, bos. Gedipol, bos. Tapi aku pas gak nge-vlog nih, guys. Duh. Lha iki piye to? Lah terus? Lah iki pas nganggo HP. Lah jam mepet. Dijame jam 3 budak. Alah Kinggo yo derani nek tuku to Kinggo. Eh to. Nanti pecakotane. Tapi nek Bos sakotane, Bos. Nek pete nek bekase ya. Enek bekas. Nek bekase, bos. mari anu, bos. Jangan di pinggir. Iya nek bekase, nek bekase. Sing ki yo arep ditone yo blek teh. Iya. Nanti anu nih, pesan nih. Dengaran Kingga budale sore aku dijak wis gak ganyang soalnya aku ngarit. Lah ya aku Kurang kan ngarit. yo wis boroto piye ngono lho. Yo. Aku nek gak oleh merkon sore nyampe sekira metu ngono. Jam 3 budal koma. Koma. Lah wong konten kreator lho, kok grop ya kok ganggo HP iki lagi yang gumun. Lah yo dong. Cah papat ya aku karo iki karo yoga. Yoga. Enggak apa-apa. Kan yoga ning kene to nggih? Ya terangke dia kan live, Bos. Iya. Di komeni ayo grobyok. Aku tak ngetan. Terus tak telepon. Gue tuh nang bos rata vlog. Ya nemen kok geton wong barang Kek tenan. wi oleh Pol seru ki ya. poine wi Pol seru. termasuk wis poin Super ya. super wi. Di pol wi nek 3 kilo wi. Luweh ya. Apatan. Luweh pas 3 kilo luweh. Soale mangkate wis sore mangkat jam 1:30 wi cacah jeneng kene. Terus cek obyok yoga sing es barang lho. Mau yoga jeneng warung lho, Jan. Pokoke 1:30 nang ning kene terus yoga jere-jere kok suket nek to. Jam 2 ning kene, Jan. Terus stres jere wong ning ndi mengke nek Sekar. Wong ning Sekar. Pokoke dino ngirane grok yo. Ya nggon mlaku-mlaku karangamu. Nang ora mlaku-mlaku kan soalnya kan baru ben barang. Gak sengaja terus bae oleh. Yoga ngedureng. Ngono kuwi kudune iki yo nggawa HP oleh ra oleh ki nggawa HP ya nek gak oleh ya jadi upload kaya biasane ngono lho. Kementole ngajar. Lho. Wedi ya kan. Iki tak kira tikus, Bos. Soalnya yang black kan akhir ngambet nek. Buana tikus. Heeh. Aku gak nyono gak ngira. Ya mesti kan ya ora akur tikus ora tikus tok. Banter iki ning tikus ning banter iki. Nanti ku malah lisang. Lah tapi tikus kok ning jero banyu ngono. Mikirku neh ngono. Dadi ku malah lisang apa ngono. Arep putus asa. Aku putus asa. Terus Akhirnya itu wegah ngono tok. Ya pemburu putus asa, Bos. Tiba Tiba nungul dase. nunggu ndase. nunggu dasi. Aku ndak nyukla-nyukla apa. Aku cara arep ya, Boy. Nang karo apa ngono. Lah nyoklek ya apa ini coklat? Maksudnya tak kon ndak melong rawung-rawung. Oh. Bener kita obah lho. Asune Sebenarnya semangat. semangat. Heeh. Tiba ya, ya alhamdulillah poin kayak. Poin. Tapi alhamdulillah gak di konten ya toh. Ton aku. Tapi pengen ngonten para? Konten bahas aku. Ngonten. Konten. Mulai nge. Aku langsung mulai aku gak salin gak apa lan tak konten. Langsung mau konten ya? Langsung tak konten. Nah, berarti wiji enek buktine bos. Jadi Teles kabeh. kontene berburu enek neng tim TBB bos. TBB tim berak-berak khusus channelnya berburu. Lah berburu ora nggo HP. Lho lho. Piye Iki kilo nyuwak kilo gitu. Bos jadi ngono, iki Mbak Sita nggih bumbu, videone kok dilanjut. Nah wis masak, Bos. Tetotnya ke Bos jadi ini masak bumbu. Masak bumbu, Bos. Kawat, Bu. Kurang kita bumbune iki, iwak akeh kok. Wah, akeh bae. Mau yang melayu wajanmu.
Tapi ra iso karo gocek iki. Lho bos iwak bos. Wah. Iwak pol kayak iwak. Oke, jadi masak. Enggak tak besuk. Enggak. Apa enggak? Oh, wes ah. Enggak melok drop ya? Melok. Lho. Lah kene nek gambarmu ning konten stres. Ya aku terus melok guys, iki stres. Oh, malah ning stres ah. Lho bos piye? Wong seru pamit terus iki piye to? Tak kira udan iki padha gak gelem rene, gak rene to. Gak rene piye. Bae udan bae yo nekat. Apa udan nggih? Ora gampangane kan udan-udan biasanya kan wis udan yang ngono kae to. Yo gange tak tamoki gang nek lah jumbo masak endi-endi, tak boleh tak masak rene. Lah ning ndi lah masake. Bos jadi cek masak. Video ini kok dilanjut nek wis makan ya, Bos. Wis, Bos. Icip pinten to? Icipi. Tak icipane bos, tak icipane bos, tak icipane. Rasin lu kurang apa? Kurang asin apa kurang? Lah ya, Bos. Wek anu. Mabung iki mana? Bener. Ini panas oh. Iya. Ah, Bos. Kurang pun kita aja. Kurang sat ya? Kurang sat. Jadi kali kurang tinggi. Tahan bila. Tahan bila, Bos. Tapi rasanya Wes mantap, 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 pol mantap. pedes. Pedes ya, weh. Tak pedes-pedes temen. Ya tak pikir gak akan memiliki Tahu rasanya. tak kena bumbu pakai oleh. Tak rasanya saja. Jangan lagi piye? Terus. Rasanya kayak kurang pop ora? Lah gak ngerem puyo wis. Ora jajal loh. Aku kurang hati jajal loh. Ira tewang beda-beda. Ben kok. Jajal tadi. Mulai enak nempuk kok timbangane atot mana alot. Mana kemeduan malah gak enak. Jajal ya? Cep ya. Ya cep. Jane. Lho kon ra tenanan nih cepat. Apa le? Ya. Duwe rame Jajal. Nah aku kurang hati. Kae lo sendokmu kan. Sendok kok go tak ganti cep ping 7 sendok ganti ping 7. Dadi iki to. Coba. Mbahmu apa boleh? Iki aku kan bener-bener. Kalau Sampai kok wes turun diemplok kok wes. Iya. Kerangkuk tak ganti tinggi. Kok ngatong tok. Wes kerampok ora. Wes. Wes tenan purung to, wes tenan. Jajal ta, jajal agak ono piring. Ono piring. Iki sak wajar-wajare dadi kok. Gak jajal. Jajal gak ono piring ben dijajal. Saite. Aku gak. Oke. Sendoke. Wes bedi cekel ya. Bos. Ora pokro. Terus. Jal. Welcome back new. Welcome back. Tenan iki. Sos tenan. Oh iya. Kok kroy yang kupat cuman biyen ya. Atine. Piye wes? Kok kurang pok ora? Alot kan. Jalan ta? Kurang hati ya? Terus. Kurang hati, Bu. Rasane Mbak. Kurang hati. Bene. Karena setengah jam Tapi piye rasane? Rasane piye? gurih. Gurih ngerti Mas. Kayak wadus, Mas. Wis kaya wadus. Kaya wadus. Jadi mohon gak kayak wadus moh. Kaya emoh. Ngomongin tak ngerokok Mas Mbak. Lah. Apa ta ngatur sih? Apa dah? Lu, jajan. Kali Bas. Apa? Apa ta kok ngatur?
Tapi wes nek rasane wes nak kuwi. Wes pas. Rasane wis. Wes ya. Wes. Jalot. Kurang etik. Alat. Kurang etik, Bos. Oke, jadi iki konten untuk konten berburu enek nang channel Tim Brabrok Asli Mas. hasil. Jadi nggak gak ngonten. Tapi mau konten hasilnya. Untuk konten hasil neng Tim Brabrok. Lah, untuk makan-makan nanti di channel Dika, Bos. Dika channel. Ditonton channel Dika. Dika channel, Bos. Jadi ngono iki berbagi konten. Ngomongin sapa to, Kak? Muga-muga piye to kok ngenangin iki. Ora maksudnya ngomongin Sip ya. Fresh. ngomongin kan ngori. Iya. Ngomongin kan sapa to? Ngomongin apa to? Sing kon berbagi konten. Iya. Kudune berbagi konten tenan. Iku berarti sampean ini. Iya. Dono mulai to. Heeh. Berarti momo gulan ngene tre. Iya. Masa ngono Iya. betati ngene sapa jenenge? Iya. Dono. Iya. Masa ngonamu. Iya. Iya. Wes ta? Terus? Oke, Bos. Jadi ngono iki konten tak kirim pokoknya sekian dan terima kasih. Pira to, Mbak? Ikuti terus video-videoku berikutnya. Jadi selamat sore. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Headshot.